Halo teman-teman, agek entes tangi turu sih hayub-hayuban ke sayure wis ngelakson. Jadi bapak iki sayur keliling langgananku, bendino mandek nang ngarepan. Kowe iki sayure murah-murah. Sing dibungkus ngene iki lho, angger anu mesti 2000-an, wis mesti kowe. Bakul iki yo wasik, iso jak guyon. Wis santai pokok men iki. Iki aku ya ngenyang-ngenyang barang iki tapi guyonan. Kulo sak glondong ki kon 5000 tok. Amore ya karo mbak-mbak ngene iki karo mbek ibu-ibu. Sing lanang ki aku dhewe karo bakul iki angger esuk ngene iki. Iki tas rampung sing blonjo tak kon ngitung. Dadi iki aku tuku blonjo sekresek ngene iki mung 12000. Iso ge mangan tekan engko sore. Syukur-syukur nak mangane pindho tekan sesuk iki. Gawe dhisik bayare keri. Iki karo bayar nambah kerupuk mentah. Murah semene iki, sak wadah mong 5000 iki. Susuke 5000.